Seragam. Oh iya. Seragam sing apik lan kono kae tekenono tulisane muni ngene iki. Dilarang keluar masuk ngono. Oh nggih. Jalaran aku nek weruh wadyabala teng klithih koyo arep melu klithih. Lara tenan. Ratu sini pokok arep nandi-endi. Yayi, wonten dawuh Koko Prabu, wis komplit wadyabala. Tengetipun kali kados boten wonten ing lerawaken dawuh. Kuwi butane sapa kuwi? Menika wadyabala saking Pulau Rajawedi. Tekmu ya? Iki. Senajan semono gedene nek ana kene mangan datur. Nek kancane mangan nek ora kena mlak-mlik. Oi mangke temtenipun kula badhe paring dawuh. Ora ngenehi. Ratu kok penginan. Aku ki wingi iki nampa dawing Jawata klebu ana ngimpen aerak teng Liri to, Gok. Berjurit kae. Kae kudune ora kena ngono kae. Oh, bocah perjurit rasah do teng klithih. Mangke kula elekne mangke do ora genah. Awitena nek sumu ora sumu diampet. Oh nggih, sapa sing badal dawing ratu tak copot. Oh nggih, mangke kula dawuhne mangke sinuwun. Aku ana perjurit padha pating liti ngono ki malah ana sing klambine dicap barat. Panjen tak rasa-rasake perjurit iki werna-werna. Sepisan kuwi ya, Gok, kudu nganggo diatur ping pindhone. Nggih. Upana pamane ana perjurit sing tak kongkon mindhon gaweni. Rasa entuk sibo. Oh, nggih. Mangke kula dawuhane mangke. Aku tak takon wis ana pirang dina. Patih Bayutinaya tak kongkon sowan nang Ngastina sing isine nyuwun ngampil dampar kencana. Tengetipun ngrayi kirang mboten kathah langkep wis kedhik. Senajan to kirang mboten kathah, senajan kirang mboten sepintena, kula kinten sampun wonten sak lebetipun Eko Madya Candra mlampah menika. Aku ora ngerti tembung kok ngono kuwi. Eko ki apa to, Gok? Eko